Ana tikuse. Tak cek. Cek kok ngono kuwi. Sik, Piye? jaranku pating seliber pating pecotot. Diparkir sik, parkir sik. Wala iki jarane wedok. Eh. Lah kita tak jarane wedok. Rupane persis mbokmu. Persis mbok kulah ngono ya Pak Am gelem ngono. Iya. Lah iya. Jaran dirumati rak lemu-lemu. Lemu untumu suwek ngono. Ngene iki sedolong kas korban ya aku bingung. Kok iso bingung? Lah jaranku gering. Sing tak korban apa? Ya kowe no. Kowe sing tak pengorbanno. Ngandani kok alhamdulillah iso teko ing desa mangan. Ya sampluk sisan sesuwe. Sampluk piye re? Lah desa nek mangan iki. Iki desa ngendi? Jojo. Omonganmu gen ku mangan ya iku basane kok. Nak nggonku gak iku, Bos. Apa e? Nguntal. Wong kok iso mangkelno kancane kowe. Ning desa Jojo. Desa Jojo. Dalemipun bapak Lanang, ibu, wedok, anak-anak. banci, Bos. Banci untumu suwek ngono. Lah iki ya ngono. Iya, Umume wong nak omah-omah mesti anak-anak iki apa? Nak ora lanang wedok, Nah ora wedok, lanang, nah ora lanang. banci kaya kancaku ngene kok. Kowe ya padha ae kok. Ndore-orekan. Kowe ya nggawa ore-orekan ngono iso takon. Teng dalemipun Bapak Alwi Musik. Ibu. Wasik iku. Wah, jogetan terus. Andani lah iki jenenge. Bapak Alwi Musik. Musik untukmu suwek ngono. Apa re? Bapak Alwi Musyafa ngono kok musik. Iya. Nah, nek iki bapak musik lah iki ibu salon ngono. Untukmu kok Ibu Salon. Ibu Erna Yunaifa. Bu Erna Yunaifa. Adik Kak Karlen Ersa Pradipta. Jenengan angel ra-ram lho, Bu. Randani kok. Aja nakno setupaing ndak wis ah. Iku geblake Bam iku. Sik. Monggo. Niku sinten? Kula sinten? Wah kepetuk wong edan neh iku. Monggo. Monggo. Niku sinten? Mas, Wis tekan aku rene kene. mate kok Mas. Diingi jare kancane lara apa Mas? Lara mata karo lara jerawatan Mas. Aku duwe obate Mas. Apa? Lho duwe. Ya anake diobati cobaan. Heeh. Lah kae sing lara. Hare kowe sing lara. Enggak. Ora lara. Obate iki mari. Bate mari. Makane jerawatku nak esuk gedhi-gedhi re. Iku obat jerawat. Aku melu oleh. Kok senaki gon batuk barang kene. Batuk ya padha kena jerawat ya. Iya jerawatan batukku. Niki obat jerawat paling ampun niki Bu. Pokoke teng pundi enten dodol. Tekan ndi iki? Nah, teko aduh iki. Syah. Tangane mabune kok prengus. Mau baru ulek-ulek apa e? Mas, sampun nggih. Bayare pundi Mas? Bayare. Nggih. Ngosik ah. Sak olesan 50.000 mawon Mas. Aku ora nggawa. Sak olesan piro? 50.000. Murah men aku wingi 250 to. 150. Soalnya ndebok tangan tengen Mas. Aku yang kosek aku ora nggo duit. Nyeh? Kosek tani Pak Alwi nyampel 300, Pak. Mboten Pak. Kamu bayar 200 kene. mawon. 200 mawon sing nika. 100 urung kok iso nyanyang 200. Tunggale ngisi-ngisi kancane. Timbang niki sing ngisine utang ya Pak, dibayar awe ndek ngingi. Mau jelek piro? 200. Kowe ndek wingi nyilet duit aku barang mbok nyarutang, ora mbok sarutang. Engko aku Jare nyarutang kowe, Ben. bon bose iki urung dibon-boni kok. Sing ndi bose? Niku Niku ndi? Mas Andi. Wong sing ndi? Aku bon ngene. Bos, aku boni le, Bos. Aku apa? bodo. Kaya boni 20 nggon dhisik aku ngono. Hah? Tak njaluk kebon 20 nggon ora diboni. Telepon 20 nggon. Heeh. Ora diboni. Ora. Oh ya keliru. Kok iso kliru Lah ya? kebon liwat HP ya
Lah terus. Lah wingi aku mau omahe. Heeh. 40 nggon, Bos. 40 nggon. Dikeki kabeh aku. Diweki. Iya. Aku ora. Kowe ra moro salah ya. Iya. Endi? Engko tak susul anggen dhisik. Aku keren-keren lah engko dadine entuk akeh kok. Nek keri biasane ku nek tur-aturan sak tur-aturae kok. Kes tur 1000 gelem. 17.000 masa mumbal lah opo. Lho jaremu njaluk sing keri. Numpak angkutan yo 17.000. Ik mau ning ndi lekmu? Iki acara iki ning sapa ayo? Pak sapa, Bu sapa? Ning daleme Bapak Alwi. Ibu sapa? Ibu Erna. Dedek sinten? Dedek apa mau lali ya? Aja dibayar. Alah ngene iki lho aku ki seneng alah Bu, yo alah ngene to Bu. Yo tak nyanyekno ngosik tak kandhani sik. Nyanyi apa iki? Ana arjune ta ora iki? Arjen tunyuk. Atur sembah nuwun kata rezekine ya Allah. Muga-muga rezekine tur-atura iso Mekah Madinah sampe kono ya. Amin. Allah. Dalem nggih ha, mosok apa sepeda ontel tak tekan Bu. Aduh nggak ada cepete pokoknya amin. Segera Bu. Hei, laris. Kulo nggih rencange kok Bu. Kulo rencange kok. Lurung nyanyi. Hetayo, dia bisa ceramah melaju. Hari kau nyanyi, iso aku nyanyi iku. Kowe iki ngundang cah cilik ta kepiye? Iso aku yo nyanyi kuwi tok Kok hetayo. Tiba kan aku tak dongakno muga-muga rezekine buke tambah kathah berkah barokah. Iso duwe celengan pirang-pirang pokoke bar nanggap barongan iki sesuk rezeki saya akeh. Amin. Wis ya. Yo nek rezekine akeh nek nanggapne ya padha ae no. Ayo. Nanggapne. Ngono. Campur sari dangdut. Dagelane yo wong loro iki. Campur sarine gak usah nganggo iki, Bu. Lho, sing diweki aku ya kebebaban to, ora melu. Aku njaluk pake ae aku. Ya, Bu, ora melu iki lho, ora melu kandhani ya. Njaluk pake. Pake sing ndi? Lho, wong sanem aku ora arti piye. Ngenti jempolku. Niku lho. Oh. Andani yo. Ndi Bos, ndi? Iku dingeti ta jempolku. Ya. Niku lho. Ngandani yo. Ayo ora roh. Baleni neh. Niku lho. Iya. Ampune kok pabrik cukak ngono. Kowe iki ya ngono. Wong ora arti gaya. Aku tekoku yo telat mau. Nyanyi kowe ya. Nyanyi yo kuwe no kok iso aku. Lha iki lagune apa ora ngerti aku kok. Niku ibuke ditawani. Ibuke tekoki. Tawani apa? Lagune napa, Bu? Nggih. Lah, sampean napa kok tanglet kula? Emah, ya wis Bu gak apa-apa nak. Jambu alas sida rondo apa, Bu? Campur sari sing napa niki? Sakniki nggih nggawa tunyuk iki tunyuke ana apa ora iki? Oh, antene gamelan, Bu, pripun? Sida rondo. Halah, pengen apa rondone aku kowe. Mosok sida, Mas. Ngomong kamu. Ayo diweki ora ketang sak lagu. Iki ngene sik, Bos. Awak dhewe ndonga ti ndonga. Iki wae acarane napa nggih, Bu? Acarane napa? Kitana. Walimatul Khitan. Heeh. Didongak-dongakno, Bos. Lho niki aja terang tok lho. niki udan yo ora apa-apa, Mas. Hujan bukan suatu halangan. Wih. Hujan itu dekorasi alam. Ora kena dijaluk ya ora kena diselaki. Sing kandha sapa? Iki ya sing diarep-arep kaum petani. Udan ora oleh Wayahe dijaluk. tandur. Udan ora kena dijaluk, Ora kena diselaki. sing kandha sapa? Aku ngene Lah lho. nyatane iki udan tak diselak. Iki jan wayahe terang. Hah? Wayahe terang. Kok iso terang kok enek udan? Kok dis Wahyu Asih Budaya. Wahyu Asih Budaya. Yo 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 yo
sedaya tentrem ning atiku biar janji tak ugemi ora bakal lali terkelingan jroning ati sak bedahing bumi. Ayo Mas Alif, kadung kaya ngene saiki yen ape manis pembukane kok pahit dipaparini pancet mengkelake jitu muga-muga ra beda sapure nggonmu lunga ora kandha-kandha. Wah, yuk asih budaya. Hei, ngosek rene sik. Prut, nyaprut. Ngosek rene Kosek sik. rene kowe. Wong wis diwenehi kok angger blayu ngono. Harus apa son wis? Tambah siji neh. Eh. Oh, Wis nggawa gamis ora apa-apa arek. gawa gamis gak apa-apa lagi. Penting sama kancane. Ayo Mbak Vina. Niki kita Kok iso senengane iki lho. Wah. Sing mbok golek ya iku tok lho. sing letan yo ora apa-apa. Ora apa-apa. Ngencen wayah hatis. Iya. Iki yo gong. Rena gong. Kowe tambah siji digoleki ibuke kok iso. Ayo kletok ala yo. Kandhane. Janjane iki wis apa? Wong urung bar ya wis salin kok. Mau dhewe wis bar kok. Lumah. Pripun buke? Pripun bapake? Mbah. Pertemuan. Dagingnya ngene kok ori. Iki balung Mbak jaluk pertemuan ya. Campur sari mawon, Pak. Mbak nyanyi ya, Mbak. Oh, Mbak Sunti nggih, monggo. Mbak Sunti bos entok, monggo, Mbah. Wah ketok iki nek go sentok duwite wae. Iki disawer entok engko. Iya. Mulai digawane entok siji-siji. Ayo Mbak jak mulih aku, Mbah. Ora digawani lorot katoke. Monggo, Pak.
Diwakilke jenengan mawon. Diwakilke jenengan mawon. Bar bodho yo aku kaya ora ndedaya kok. Yo bar bodho yo malah daya kuntek kabeh. Kaya ora dosa. Desa kuntek dadine dayaku yo melu ilang. Kuwi iki ndake apa? Sadonge sing tanggung jawab ki kowe kok. Wis mbok kena kancamu. Monggo Mas diparingi jam 12. Kelingan manis esembe terus kelingan ramah gembuyone tresno landasi kasih sayange biyen karepku kelakon dadi bojone. Sayange wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno nelongso rasane ngati biyen karepku kelakon melu duweni. Alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Manis rasane senajan jelas tak enteni rondone. Sayange wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno nelongso rasane ati biyen karepku kelakon melu duweni. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Sirkulasi dadi kawin hati-hati ora bakal luru gani. Oh,
lakoni Jambu alas dek manis rasane senajan tilas tak enteni rondone kelingan manis resembe terus kelingan ramah gemboyone tresno landase kasih sayange biyen karepku nglakon dadi bojone matur sembah nuwun iki wis ngene bos awak dhewe to pamitan kripik gedang raja sithik edang waton rata Mbok menawi enten klenta-klentone anggene kula ngomong lan menghibur Anda semua kula nyuwun agunge pangapunten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh